Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniat liridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub syamil maqam al-ghawthil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadzili. Wa ila hadrati mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina wa alimina wa waljina. Khususan Syekh Darat Tauhid al-Hasaniyah. Wa ila hadrati Syekh Badar Kitab Tanbil Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Ahmad Samarqand. Usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asarihi. Wa a'adha alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sulaiman bin Muqatil utawa Muqatil bin Sulaiman. Ya. Muqatil bin Sulaiman. Dawuh. Aku krungu cerita wong kafir iku saben-saben dina sok ben akhirat maksudnya. Kulitnya den ganti anyar kaping 70. Jadi gonta ganti kulit terus, digonta ganti kulit. Dalam artian ganti kulit teh sampai yang akhirat itu gak kayak intinya kan ngatoki biasa. Enek neh ngono gak. Nek ning akhirat dipaksa ganti kulit. Jadi intinya banget lorone lah. Dikothok ngono gamane. Yen gembor-gembor jaluk ngombe, nuri den wenehi ngombe banyu panas sing molak-malik. Sampama wong kafir ku sambat ngombe, njaluk ngombe sampe ning akhirat ning neraka. Maka iya bener dikai ngombe, cuma rupa banyu panas sing ya intine banget panase. Ijek molak-malik lah. Saking panase. Yen banyu iku wis parek raine daging rai padha mreteli. Bahkan saking panase banyu mau iku lagi nyedak ning rai tok wae wis nglothoki raine, wis nglothoki. Panasen kepane. Muli den lebokake cangkeme. Sanalika mrotoli untune lan gusine. Sawo diombe ya ora sapa mesti diombe iku. Kan lagi cedak rai wae wis nglothoki kulite, wis mrotoli. Ironge wis monyot sebagainya pokok. Diombe untune mrotoli. Muli den lebokake cangkeme sanalika mrotoli untune lan gusine. Muli mlebu wetenge ususe padha pedhot lan mateng kulite. Iki lagi teko cangkem mau untune wis mrotol kabeh, wis rontok. Terus sama nek mlebu weteng maka ususe dadi pedhot kabeh, medhuk kabeh. Jero-jerone organ tubuhe medhuk kabeh. Krana dari Allah sing urine yusharu bihi ma fi budunihim wal julud walahum maqami'u min hadid. Ingkese den seksa miturut apa kang dadi kersane Allah. Iki bolak-balik iku ya atas izine Gusti Allah. Nek wong kafir ndekne mati dalam keadaan kafir, iku ya jelas entuk siksane Allah. Nek wong Islam sama ndekne Islam, tapi penggaweane maksiat. Tur matine dalam keadaan ijek Islam, ya insyaallah ijek enek kemungkinan mlebu surga, tapi ya ana kemungkinan nek duwe maksiat berarti ning neraka sik ngono. Ini kabeh kersane atas kehendak Allah. Gak enek sing iso dihindari.
Nuli padha undang-undang petugas neraka. Ngene meneh. Sampeyan kabeh nyuwuna marang pangeran kersa ngentekake siksa iki. Nanging ora nek sing mangsuli. Jadi wong-wong kafir niku ketika sok ben ning akhirat, ning neraka, dene bakal ngerasa sangat-sangat tersiksa. Bahkan sampai-sampai njaluk ning malaikat supaya didek, supaya njaluk ning Gusti Allah mandek siksane. Tapi ya bolak-balik ya mergo dene kafir kan. Sing kategorine kafir itu adalah maksiat sing gak ngarah diampuni karo Gusti Allah. Mergo dene kafir, dene bengok-bengok ning malaikat njaluk diampuni, njaluk supaya Gusti Allah ngampuni. Iku malaikat kene sing gubris, kene sing ngrungokno. Nuli undang malaikat Malik kepalane petugas neraka 40 tahun nanging ora dinongsi, bahkan sampai 40 tahun lamane njaluk ning malaikat, wong kafir njaluk malaikat supaya kandha ning Gusti Allah ben ngendhek siksa. Tapi 40 tahun itu gak enek jawaban. Ini padha guneman. Kita wis undang-undang petugas jahanam. Kita wis undang-undang malaikat barang. Neng ora mangsuli. Ayo padha ngaturake Rasulullah. Muli padha ngaturake Rasulullah. Neng ora ana faedah. Muli padha ngucap, iya, ayo sabar. Ayo sabar ae, tegese meneng ae. Neng ora ana faedah. Muli padha ngucap, sawaun alaina ajza'na am sabarna. Malana min mahis. Iki siksa kanggo wong kafir. Jadi sok ben wong kafir iku kan wis bengak-bengak njaluk siksane dindek karo Gusti Allah. Tapi kan gak digubris kan. Ora jawaban. Mergo dene kafir. Pasrah, bar iku pasrah wong kafir pasrah. Sabar ae. Wis. Ini sekalipun wong kafir iku sabar sok ben ning akhirat. Sabar menawa wae siksane mandeg. Tapi ternyata kesabaran itu gak ada gunanya. Jadi kesabaran orang-orang kafir menghadapi siksa Gusti Allah sampai akhirat itu gak ada gunanya. Ya padha ora kemane ngono. Mbah sabar, mbah bengak-bengok, mbah njaluk mandeg siksane, ya tetep gak ada gunanya. Ya tetep disiksa sampai akhirat. Nanging wong Islam iku yen ngombe arak lan cangkeme ngucapake kalimat kufur dan kawatirake yen ilang imane nalika matine. Jadi klebu golongan wong kafir. Wedine iki cek bahas tentang ngombe arak. Wedine nek kenapa kok awak dhewe dilarang ngombe arak? Mergo dikhawatirkan ketika kok ana wong Islam dene ngombe arak, maka wedine dene ngucap kalimat-kalimat sing marai murtad. Bahkan saumpama dene ngucap iku kados delok mati. Naza. Iku kan ya sangat-sangat rugi. Wis Islam mau apa dene ngombe arak pereng. Bahkan arak iku mau sing menyebabkan dene ngucap kalimat-kalimat kufur. Jadi wedine ngono. Jadi prayoga banget kanggo wong Islam ngadohi ngombe arak lan nyingkrih saking wong sing ahli ngombe arak. Soale yen muslim iku pergaulan karo wong kang ngombe arak den kawatirake kena bedhuke. Malah melu ngombe. Jadi awak dhewe selain dilarang ngombe arak, ya aja sampai bergaul karo wong-wong sing penggane ngombe arak. Kenapa kok ngono? Jadi ngene, meskipun awak dhewe gak ngombe arak misal, tapi awak dhewe kancanan karo wong sing terbiasa ngombe arak. Iku ya dikhawatirkan katut mergo
Yo kabeh ana kemungkinan ya, iso ae katut, iso ae ndekne dibujuk, kan ya macem-macem. Lah wedine nek malah katut, malah dalam posisi ndekne mendem ngucap kalimat kufur. Wong Islam prayoga banget angen-angen kegawatane dina kiamat. Ya dhewe sebagai wong Islam ya kudu anek pertimbangan, aja sampe mergo ngombe arak tok sok mbene akhirat gak karu-karuan. Sok mbene akhirat ngadepi siksa. Aja sampe ngono. Karena wong kang angen-angen kegawatane dina kiamat iku atine ora bakal condong marang ngombe arak lan ora gelem kumpul karo wong sing ngombe arak. Napa awake kudu memperkuat iman, memperkuat agama? Napa awake kudu mantepno tentang Islam, tentang iman? Ya mergo wong sing semakin awak dhewe memperkuat keimanan, semakin awak dhewe memperkuat ilmu-ilmu tentang syariat, itu semakin kecil kemungkinan katut maksiat ngombe arak. Semakin kecil kemungkinan katut karo wong-wong sing terbiasa ngombe arak. Dene ngono. Wa ruyanil Hasan Al-Basri rahimahullahu taala wa wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.